lagi ndeleki. Spesial buat Bose. Uyah no segoro sing ono artine perang-perang padha kaya ngleber langit manasi geni yo sing ono lekas putuse. Tinggo piaran ngerakeni manuk mikir
puntoning badu tumuju dateng Gusti zat kang hampur potu mati mandu kaling kawula Gusti kretek hati bakal Bopo Suroso Sumebar ing soko matu sarining perwito maneka warna proto bangun projo sampurna sengkolo Katon Sewu Kartiko Ketaman Wahyu Kolo Sipo Masih spesial masih buat Pak Suroso. Lalu kau tinggalkan aku tersakiti.
Terima kasih. Iya.